Sebedyara kataliko wawa kang kaya mangkono katitik kemarang tanggaping sasmita paniti gedung busana sesune saking sansan mua genduk ayu candra rosalina katitik kemarang merpeki genduk ayu dia Deniro kemarang sawetawis siap saking kalenggahan niro merpeki pepat daniro ingkang merangka kawista kemarang tumungkul sedagu hamari kelupang yayah kol jema perkala mukani kembang Daniro ingkang raka duh kakang mas sungkem kula mugi kunjuk wonten sangandhaping padha-padha kakang mas mugi kemarang paduka ngayomi jiwa raga kula kakang mas Satata apa kang kaya mangkono katitik kemarang manunggal cipta manunggal rasa Wapa denira kemarang ngaturaken sungkem bekti nira kunjuk ingkang rangka naya kemarang kawiskara kinadi kemarang ingkang harana naya kemarang tanggaping sasmita genduk ayu diah ayu watmayanti denira kemarang lolos punang diuk ingkang minangka sifat piandelira ingkang raka Wapa kang kaya mangkono linala suci tira punang diuk kemarang daya punang diuk kemarang mangke sawetawis mapan ring pangramanira kemarang daya kawistara ingkang raka denira kemarang kadherekaken lon-lon bokoan lon katitik denira kemarang tumungkul ing pundi tandha yekti bektinira apaja putra kunjuk pring sudarma kekalihira katitik hamar meki kunjuk pepadhanira bapak sahri dalayu buraminten wapa kang kaya mangkono duh Kanjeng Rama Gusti kula ngatur kunjuk pepadha-padha Kanjeng Rama nyuwun berkah pangestu paduka Kanjeng Rama